Sebuah curahan hati yang diungkapkan oleh Neng Cahya. Deril cerita selalu meresap dalam sanubari. Kira-kira curahan hati apa sing diaturno? Sumangga Jeng. kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa mas aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati ati wis ra bisa ditambati pribadi wis ra bisa tak kadeke yen to weruh sampeyan ngelirik liyane andung tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen ono wanita liya wis milya tresnaku apa dhewe wis milya dadi bojoku apa bojone bola-bali kok gawe kalane rasa rasa tresno sampeyan gak iso jaga tak sesuwun enggalo paringan eling eling marang aku sing tansah nyandhe ayam tentrem pangajap renulan wengi bola-bali sampeyan nglarani ati jane aku sing kurang apa mas dadi wedokanmu sabar ya wis tak telateni Kira-kira sing kurang iki napa wong lare ya loro. kurang apa mas aku iki dadi wanita